yen wis mati banda ora melu Rabi ayu wis ana sing nemu urip pisan aja mung dolanan istiqomah derek pengajian Allahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah alladzi sahala lana tariqal khairati wa yasar wa dha'afal ujura min khazaini judihi allati la tuhsar. Wassalatu wassalamu ala man ghafarallahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhar Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil faza'il akbar. Para alim, para ulama, para sepuh ingkang kula hormati wabil akhas wal khaswais dumateng Kyai Mustafa Ketua PCNU Indramayu, Ketua PWI MWC sedoyo mawon sekabupaten Indramayu, para mubalig, para kiai ning dhuwur panggung ibu spesial akeh kiai akeh mubalig. Dadi kula keder pan ngomong apa wis kabeh bae tak hormati Kang Jaki, Kang Sapi'i. Wabil khusus dumateng pengasuh pondok pesantren sekaligus madrasah diniyah takmiliyah ula sekaligus majlis taklim Ustadz Khairul Huda Khairul Anwar. Moga-moga Kang Anwar niki ngemban manfaat, ngemban maslahat datang masyarakat legok sedaya mawon angsal manfaat wal barokah Allahumma ya Rabbal. Pertami kula kalih panjenengan sedaya dugi dateng haulepun al-alim al-allamah Ibnul Karim Bayai Abdul Halim ingkang kaping selangkung. Jelas harapane kula karo sampeyan muga-mugi ya angsal kecipratan manfaat lan barokah Bayai Abdul Halim Allahumma. Tujuane kula maya mene-mene kanggo ngarep-ngarep barokah pamane ngakeh kiai nggih napa nggih Bu? Wis kula mengaji karo ibu-ibu bae. Ibu-ibu halo Bu. Sehat sampean Bu. Seragamnya bagus-bagus ya. Lunas durung. Alhamdulillah. Kula karo sampeyan kabeh wong legok bakal nyusul Bayai Abdul Halim. Ari perkara nyusul iku berarti sesuatu kang pasti. Pasti ya nyampe ari wong nyusul iku. Nggih napa nggih? Nyusul aja priben Kang. Ayo melu ning dawuhe Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi wong nyusul iku gelis likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittina ila sab'in. Panene kematian termasuk wong legok rame-ramene mati ku biasane antara umur 60 sampai 70. Dari tulung li sing sewidak rada hati-hati ini. Ya watire lenger setitik les bae monggo. Nggih napa nggih? Tapi kula nyakseni wong legok seneng ngaji, wong seneng ngaji ku ciri wong sing bakal wafate husnul khotimah kados Bayai Abdul Halim. Ari wong ngaji kan enak beli Bu. Modale bokong karo kuping ngoli jabur pisan. Maulane jare Kang Baridine punten Kang Mustafa harapan Baridinan dikit lah. Bonggane sapa sing jaga pura. Yen wis pada seneng mangkat ngaji wong legok ajak lalen bareng diniati tekang tempat ngerongok nakiyai ben uripe bisa ngaca diri. Meluan wong legok aja mingkem bae mangap cangkeme. Ulang yuk. Yen wis pada seneng mangkat
Ji ajak lalen bareng dini tekang tempat ngrongok naki ben uripe bisa ngaca dipai nikmat mangga kabe pada syukuran go suwe temen lah. Ulangi, dipai nikmat mangga kabe pada nyukuri nikmat kang asale sing alhamdulillah ngucap nasing lisan wakal salat iku syukur badan nok wala nok keder jawab pengene wong gembleng ke sawang denok tua-tua iku ya sayange ning perkara syukur rongokna wong legok bisa dadi kufur. Kenang apa? Pas dadi wong sugi dikon jakat kabur ngerasa uripe subur lan Gusti Allah bakal ngatur harta bandane bakal dikubur mengkonon soten lanangga bisa ya lan mengkonon soten wadon ga manjing suarga amin iku tujuane seneng ngaji dadi modale insya ayo wong legok ngaji maning dadi hati-hati sing sewidak ya mulane bakal wis sewidak lu aja kakek ape-apean zaman kin mas semakin tua semakin menjadi-jadi umur wis 70 masih kicau mania baik anak sing kaya kolon gua anak idi ngeling sebabnya kaya kenen wong legok Gusti Allah iku ning sadure ares gawe tanduran anak tanduran ning kono ku tandurane akeh godonge sing godong mau akehe kaya akehe makhluk ning alam dunya siji godong isi takdire wong legok anak kabeh takdir wong legok engkau kapan wong legok apan mati 40 dina sedurunge mati iku godonge nepluk mendi ala hijri Izrail alaihi salam nepluke ning ruangane ning kantore malaikat Izrail mulane sepanjang sejarah durung nemu kula kitab anak cerita Izrail salah nyabut nyawa salah alamat kulaka kenang apa? Karena wis tepat 40 dina sedurunge wong legok mati godonge nepluke godong mau ning ruangane kantore malaikat dideleng legok siapa Rokini anak Rokini ya aduh sorry Rok anak bahaya dipantaukin ke Rokini awit 40 dina sedurunge mati masih tandur oke balik mana dina ke-30 sadurunge mati mudun maning tiliki Roki ini lagi ning warung munjuk maning sampai tekan ning wayahe menu ku bakal sadurunge mati nglewati fase arane sakaratul ketika ana wong sakaratul maut iku datang kitab Daqaiqul Akhbar yaji'us syaitan la'anahullah fayajlisu 'inda ra'sil 'abd setiap anak wong sakaratul maut iku setan dodok ning iringane wong lagi naja wong lagi cekap-cekap apa-apa Kang harapan goda karena setannya emong jadi setannya kita mancing neraka dewekan beku ora minimal kita nggawa batur maulana finale manusia iku ketika sakaratul mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah aja sampai jere setane wong legok mati nggawa kalimat kuwen kita urip kenang kalimat kuwen kepengen mati yang gawa kalimat kuwen manjing suarga miftahul jannah la ilaha
illallah. Jadi mati uripe kula kenang kalimat la ilaha illallah. Mulane ning kono setan ora terima kepriben carane manusiakin ki mati aja nggawa iman aja nggawa Islam. Dodok ning iringane wong lagi naja jare setane ngomong fayaqulu lahu utruk hadzal din faqul ilahaini itsnaini hatta tanjua min hadhihi syiddah. He wong legok, tinggal na agama sira. Islamku beli bener beli apa? Jare setane. Fakul ilahaini isnaini toli ngomonga pangeranku ana loro. Hatta tanjua min hadhi syiddah sampai wong legok ucul saking keadaan blenak kaya konon. Jare wong legok ya ji kita aja nurut. Enak teman kita nurut ning setan. Ya sampai ngomong kaya konon sekiye. Sedangkan datang setunggal riwayat iku nerangaken wong lagi sakaratul maut iku pada kaya wong lagi ngelinginum kang banget ngeliye. Sedangkan setan tekang gawa banyu wong legok jare setane ayo pengen banyu kita beli bakal pengen ayo utruk hadatin tinggal agama sira. Ngomong apa pangeran ana loro. Si jekang kita ne priben sing masih waras kapan ana wong sakaratul maut bisikan aku kuping tengen. Sing mangap-mangap lakine rabine kuping tengen bu kang aja mangap-mangap bae kang muni kang Allah kuping tengen kuping kiwene bisikan maning kang surat sawah ini ngendi kok mati ya klesak ora gageh ana sing kaya kon gua anak la ilaha illallah laka ya iya ngolegok mah wong wadone sholihah amin. Ketika wong legok datang peristiwa model kaya konon ndongane kula moga-moga panjenengan ngadiri Mbah Abdul Halim kados wafate Mbah Abdul Halim husnul khotimah ya robbal sehingga wong husnul khotimah iku keciri katile mangkat bega wis ana ciri ya aja gerek mangkat lah wong katil metu sing umah bega lebene ngomong pirang-pirang omongan jare lebene ngomong ayo tangga batur sedulur bokat sing mati duwe utang hubungan karo keluargane. Wong legok aja duwe utang wong legok. Mati aja nggawa utang. Mending lamun anaknya ngerti gelem beresi. Ngolane anak zaman bengen tau wong tua mati anaknya keliling dari warung ke warung. Kan bapak duwe utang beli. Kan bapak ilok duwe persangkutan beli. Anak zaman bengen. Anak zaman kinda ya boro-boro. Iya beli. Yen wis mati banda ora melu Rabi ayu wis ana sing nemu urip pisan aja mung dolanan istiqomah derek pengajian satullah salamullah ala yasin habibillah sing ning kubur wong legok krasane lara kenang apa lara duwe anak ora bisa ndonga sing ning kubur pada tetangisan anak mantune rebutan anak sing aku laka olehnya bakal wong tua mati sampai sing dadi anaknya lu ya tanggung jawab pira utangnya bapaknya kok dikit warisnya sekirak dibagi mimba di yusi biha audain loro ketika katilapan mangkat kene anak peran andile wong legok lih ebat wong legok katilapan mangkat lebih ngomong ayo bareng-bareng saksenana kinki jesing mati maite saenggi enggi padungginggi bae sing mati tukang ngeslot yang gi ya baken ora apa-apa sing mati tukang ngadu jago yang gi ternyata kesaksiane wong legok kang ngomong saekunku berpengaruh terhadap selamat nopo mbotene mayit kang mati jare kitab Mawaidul Usfuriyah kayak kene idza matal abdu
wallahu ya'lamu minhu syarran wa qala an-nasu khairan. Ketika ana wong legok mati padahal Gusti Allah ne weru wallahu ya'lamu minhu syarran blesak. Sing mati ki mblekatak. Sing mati ya kitu kang pokok ketak. Tapi jare Gusti Allah ne idi kita ne ngomong blesak jadi iku menusane wa qala an-nasu khairan. Kenapa menusane ngomong bagus? Wis Rahman Rahim Gusti Allah ning kono metu. Apa jar Gusti Allah ne? Oke, wong legok pada ngomong bagus. Malaikat yaqulullahu ta'ala lil malaikah. Hei para malaikat, ishhadu saksenana. Qad qabiltu syahadata ibadi ala abdi. Isun rima ning kesaksiane wong legok sing ngomong mayit bagus padahal blekadak. Wa ghafartu Gusti Allah ngapura ning mayit mau wis molane bakana wong mati aja ndeleng mayite. Alhamdulillah. La ilaha illallah Allahumma rabba hadhihi salatul qa'imah innaka la tukhliful mi'ad. Sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad. Lanjut napa mboten nggih? Wis asar ya. Ya 10 menit maning bae lah jakake. Begitu katile mangkat wis ding pamit naning lebe nggih napa nggih Bu? Anak kang ngaterakan saguru ya katil yatba'ul mayyita salasatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u uthnani wa yabqa wahidun yarji'u ahlu wa malu wa yabqa amalu. Sing ngaterakan wong legok lamun matiku perkara telu saguru ya katil bareng ngucapna la ilaha illallah barang-barang la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Numpak motor wong legok sampun dereng, numpak mobil sampun dereng, numpak kepit sampun dereng, numpak katil pengene kapan masih mong bae Pak. Sing ngateraken wong legok nalikane panjenengan mati pertama ahluhu keluargane panjenengan pada ngateraken kabeh loro wa maluhu lan hartane panjenengan ngateraken kabeh telu amaluhu lan ngamale panjenengan saguru ya katil melu ngateraken kabeh. Begitu tekaning kuburan fayarji utnani wa yabqa wahidun kang balik maning loro kang melu manjing ning jero kuburan masiji
Sinten kang sing balik maning yarji wahlu amalu kang balik maning keluarga karo harta. Molane wong legok sing mati lakine sademen-demene wong wadon nang lakine anabli lakine mati rabine gelem melu dikubur. Ora kiyeng kenang apa ya mati ongko-ongko bae ilok wong legok ida durung pragat beberag maning. Ana sing kaya kono. Sabar patang wulan 10 dina baka pegatan 3 wulan 10 dina. Sabar bu, ginapa nggih? Sing manjing nang jero kuburan mambatiri panjenengannya iku ngamale wong legok amal kang sholih lan sok. Begitu manjing ning kubur blesak. Awit zamane Nabi Adam sampai waya menek masih ning barzakh engko tangi ya bareng. Tangi barengku wong legok pada kaget. Kenapa kaget? Begitu tangiku dikumpulakan karo wong sing beda-beda. Ana wong sing dikumpulakan karo golongane wong sing yuksharuna min kuburihim sudal wujuh zarqal ayan butunuhum mamlu'atum minan nar. Naudzubillah min dalik. Ana wong legok tangis sing kuburan. Jagat wis kiamat tangis sing kuburan dikumpulakan karo golongane wong sing yuksharuna min kuburihim sudal wujuh dikumpulakan karo golongane wong sing raine ireng. Zarqal ayan matane melotot butunuhum mamlu'atum minan nar wetenge isiye geni. Kun ku alamate wong model nopo Kang? Wong legok sing alladzina yakuluna amwalal yatama zulman matu wa lam yatubu. Wong legok sing ilok mangan hartane bocah yatim secara dolim durung tobat toli mati. Ari dolim karo bocah yatim iku ora kudu mukuli bae, ora kudu ngepreti bae. Termasuk ke dolim wong legok duwe tangga bocah yatim, anak bocah yatim ora bisa mangan meneng bae. Anak bocah yatim ora bisa jajan meneng bae. Lebaran bocah yatim ora tuku klambi lebaran kue sampean meneng bae iku juga manjinge dolim. Kin menenge meneng paham ta meneng-meneng rasa kin. Halo? Halo? Ora wong kene mak seneng alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra Allahumma ya iya wong kene mah seneng nyah ajan cak nyah apa je nyah ana masjid dibangun madrasah dibangun rajaban muludan ajan cak bakal kanda bencak ngangel aja maning sing melarate sing sigi ya masih seneng encak iya beli bu maulane ora saka susu pengen dadi wong suki. Iloke dadi wong sugi durung tentu uripe aji, dadi wong melarat durung tentu uripe pating blarat. Iloke mangan roti nginume susu, justru wong sugi bakal bengi ora bisa turu. Enak sampeyan wong legok, apa enaknya ya Jawa Barat pernah dilewati ken arok bagian sampeyan melarat tapi kan bakal turu malah. Yai. Pan luru apa? Gina panggi? Bagian cicilannya akeh bega. Halo? Ya wong zaman akhir ku wis hobi paning utang. Angel kon kaya Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ning utang naudzubillah. Kanjeng Nabi ya Allah moga-moga urip kita ki aja nemoni utang naudzubillah. Kanjeng Nabi ning utang naudzubillah iku wong legok bakal utangnya oli jemal alhamdulillah. Nglawan ki sampean ki. Halo? Gina panggi Bu. Yung keder wong legok bakal mekare lunas genti emok kare. Emok lunas MBK. MBK Pragat Pancasila amarta syariah harian mingguan bulanan peleter kredipo sepinjam aku laku utang ya anak kabeh apa lo ngapali kita alhamdulillah insyaallah anak maning besok pangapunten kiya ana wong sing dikumpulaken ning padang mahsyar ku Pak begitu ning padang mahsyar wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Begitu jenengan padang mahsyar catatan amal di ngudunaken kabeh oyo wong legok nampani idi anak kang kaget awas ki ana wong legok nampani ngamale dhewe kaget. Gusti Allah takon mak taro apa sing sira ndeleng ya Allah aro hasanatin katsira isun ndeleng kebaikan kebagusan akeh kaya kenen atang arifuha sira ngrasa nglakoni beli mboten Gusti kita beli ngrasani amal akeh kaya kenen bagus akeh kaya kenen ki sing ngendi
Apa jadi Gusti Allah ne? Hadza mimma zalamuka wa adzuka wa akhadhu malaka min ghairi ilmik. Kunku amale tanggane sira, sing tukang rasani sira, sing tukang ghibai sira dari kalangan BCL. Apa kang BCL? Barisan cangkem-cangkem lancip. Ana sing kaya konon. Terus ngrasani beli jaluk pangapura. Mulane Kanjeng Nabi dawuh napa al-ghibatu asyaddu minaz zina. Ghibah iku dosae luwih gede daripada zina. Sahabat muskil Pak takon ning Kanjeng Nabi, "Kaifa ya Rasulullah? Kenapa ghibah luwih gede daripada zina?" Jare Kanjeng Nabi, "Ar-rajul yazni tsumma yatubu fayatubullahu alaih." Karena wong zina ketika tobat ya diterima tobatnya ning Gusti Allah. Tapi bakal wong ghibah ora bakal ding pangapura ning Gusti Allah sadurunge sampean sing tukang ghibah jaluk pangapura ning wong sing dighibahi. Ki yang beli jaluk pangapura, ki yang beli. Terus ngrasani ki awit pucuk yang rambut sampai delamakan sikil kena kabeh. Tulis ngrasani kadolan, pangapunten yuk kaji kita mau ning warung kuku yang ngrasani sampeyan blesak kabeh. Kula mene-mene jaluk pangapura ya yuk kaji ya. Anak. Ora kiyang-kiyang acan. Semonong ghibah apa maning fitnah. Ghibah siapa Kang? Ghibah iku ngandani keblesakane uwong walaupun itu fakta. Weru tanggane sampean tukang maling aja di kandakna yang kan ku maling. Karena sing sampean kandakne ku blesak apa maning ngandani keblesakane wong sing wis mati haram. Mulane ketika ana wong wis mati kanda tentang kebagusane, kanda tentang tarikh kehidupan sing bagus-baguse. Allahumma mulane wong sing aran uripe ayem kan jare Gus Dure uripe ayem wong legok rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran mangga ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wadaraji aqfataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami Allah Allah ya uhailal judi wal karami wong uripe adem uripe ayem iku nrima najan uripe pas-pasan. Kenapa wong kene seneng ngandani uang? Karena duwe ati blesak. Kenapa duwe ati blesak? Karena uripe terlalu ndelak. Kenapa ndelak? Karena uripe mampu ndelengaken kesenangane wong sejen, tapi orang mampu ndeleng ketenangane dewek. Maka dari itu jadilah diri Anda sendiri wong legok, jangan ingin menjadi seperti orang lain. Allahumma moga-moga rezekine barokah. Syukur-syukur bisa lunga haji kabeh. Jaluk pendongane kula insyaallah tanggal selawe arepan mangkat ziarah ning Kanjeng Nabi karo rombongane Kang Jaki. Kang Jaki ku bari promosi. Iya duwe travel. Tenang bae dari bakat pengen mangan umroh ya mono ora apa-apa. Bayar bekang gratis. Gratis. Tapi baliknya bayar. Ya aku kapal yang kena siapa? Gina panggil. Moga-moga bisa ziarah ning Kanjeng Nabi kabeh. Wong kang pada ziarah ning Nabi banyu mata padam brebes ngelingaken perjuangan Nabi berjuang kang tanpa pamrih
ngajaki aja ngulati barang-barang wong legok aja isun wis kepengen dua laki je la ilaha illallah ya carang dah kan sing jawab isun wis kepengen ngerubah diri amber bisa jiaroning kanjeng aduh kang baridi punten ka Mustafa kia Ratminai edan sida-sida eta badanatis kenangin kulane pengen dikawin pengen haji tak pengen umroh gina panggih ayo moga-moga berkah lewat haule Mbah Abdul Halim kula karo sampean kabeh digampangkan rezekiye Gusti Allah nakdiraken kula karo sampean dadi wong kang bagja dunya akhirate wis semono bae kang kula sampeaken muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.